badhe ngawigna Mastuhu Purnama Sidhem. Mastu silat mringwang jagat karana siran tandha kawisesaning bisana-sana sinau nglangen wilapa. Yes tumasel stantu lampahing Buddha jinantur tutur katula tetela-tela tulat mrih palas dieng praja. Winurasita upama paramine skara gya tumiyang jaman purwa. Winardi tameng lelata mangkin perlambang matumpa-tumpa panggung-panggeng panggung sang murweng kata. Anenggih kang winurweng carita kaika adidasa purwa. Eka wilangan sawijadi maralin wedasa wilangan 10 purwaraning kawitan. Senadyan tung upaya praja sewu datanantu sadasa satus tan bisa ngaturaken kalih. Ingin kinarya purwaning kondo kacarita adeging kraton Dwarawati. Ya negara Dwaraka ya kraton Dwaraka kawestri. Marmane kraton Garba Gupita panjang punjung pasir paukir jinawi gemaripah Tata Kartoraharja. Panjangaraning dawa punjung dhuwur. Yen to cinengkala sepira dawaning kraton lan dhuwure negari. Ora liya kejaba mung dawa puncarane dhuwur wibawane dawa jajane dhuwur kawekasane. Pasir paukir pasir samudra ukir gunung tata rakiting praja. Ningkingaken pagunungan ingkang langkung ageng ngananaken wanasa pasabinan ngringaken benawi tuwin pategalan ngayunaken bandaran ingkang langkung wiyar. Senajan to akeh diteng jawuta kang sinungga marang pertiwi kasungan dening akasa kapiting samudra. Rupakaning praja datan wonten kang padha marang kraton Dwarawati akeh para kawula kang samyanggana raras. Patut yen iku minangka edi-edining bawana. Ing ajeng wis kacarita yen negara katon Lajinawila terus kang sarwa tinandur dadi mapan siti ketumpangan warih apa ingkang kinancepaken bisa tuwuh ijo riyu-riyu. Awit sangka nggenya Amarsudi marang pakartining tetanen. Saknyatane bisa murah sandang kelawan pangan tetela yen iku minangka dadi saka gurune negara. Candraning gemalak kuning para sudagar layar purnang kuda. Rinten pantoro dalu labetatan wonten kendhati tangsal mintir. Nganti bisa sambung dedagangan marang para kawula mancanegari. Ewadene datan ana sambikala ing margi katon anglur seluryayah ilining tirta Jalantara.
Aripaka Candra para kawula kang sami mapan ing kukuban negara Ndrawati katon jejel pepet adu cipit tepung taritis nadyanto papan ingkang wiyar. Dinulu ketingal rupa awit saking para kawula nganti trep katon jejel uyel-uyelan. Ewa diri datan ana para kawula kang rumangsa kacingkrangan gesang mrajenani kalemunta agung dananing nata. Ora ngomongaken para kawula ing kukuban kraton Ndrawati akeh para kawula manca negari kang samya nderek gesang. Tinampi kanthi sukara kraning penggalis nadyanto pambukane katon Papa Sudra ngulam ndara satemah bisa mulya katemahan jati katemahan mulya. Yayah bisa nandur debok selaka pupuh cindawa kencana. Ing ngriku saengga kondhang dumugi manca praja satemah kraton Ndrawati kaluka. Papan kautaman. Para kawula kang remen ing raja kaya mesa lembu kambangan ayam kuda mendo sak pinunggalane datan wonten ingkang cincangan Sambaya ana kang kinandhang. Menawa ta siyang samya mapan wonten ing papan pangunan yen dalu wangsul wonten papanira dewi-dewi tanpa srana giniring datan ana kang mulataken dewa semono ora ana kang alok kelangan saha kaciciran meracih nani kalamuntuk kawula ing Praja Ndrawati sayek-sae kapraya hantut runtut rukun ngangkat tata katentremaning praja. Ora ana kang remen tumindak cecing lan pasulayan. Awit sanga supeketing para kawula nganti akeh para penjajah saka manca praja kang sami iring satemah mundur gelanggang colong playu. Kondange saka manca praja ento negara ku satu mara satu mati. Jalma mor keplayu gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati manuk mabur ngungkli kraton jengkel kapisanan plakam idra luntak ludira sirna margalayu. Lapuning mega kadya piniak barat katon manging persinajan to mandura kang ado manglum trak samya tuyung kapraban marang dewe panguwasaning praja. Akeh para raja maharaja lan para ratu maharatu ing samya sing kemarang kraton Ndrawati tanpa krana ginebaging Pancakara. Saben kala mangsane ngaturake bunutaning ratu peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Tumraping tata gelar ngaturaken pisungsum nggawe batos yen kalamuntuk kayu marang puyanging kautaman. Awit nyata yen Nalendra Ndrawati watak berbudi balaksana. Netepi marang darmaning satriya dasar kono panuksmaning dewa. Suka paring dana marang para kawula bebasan paring sandang tiang kemelaratan paring pangan tiang kaluwen paring tudung tiang kepanasan paring payung tiang kudanan paring teken yen ana wong mlaku dalane lunyu. Pinunggil semanten tandraning Nalendra Ndrawati kacarita dasa namaning nata
Dosa wilangan 10 nama wardini kekasih wenang diucapna ingkang sinuwun jejuluk Prabu Bathara Kresna. Ya Prabu Alimurti Sasra Sumpena, ya Prabu Padmanaba, ya Sang Nata Danardana. Nalendra panuksmaning dewa. Dasar kuno gegadahan pusaka Triprakara kang patut tinali sifat kandheling tumitahana Marcapada. Tatkala semana pinjenengan wonten dampar kencana lemek kasur babut pramudani pinalipit Renda Cinawi. Ngagem tirta jebat paduri sinawuran Gandawida kaki ping samira katon mangambar dumugi pagelaran Jawi. Manawata kacandra kepraban dalem ingkang sinuwun. Maneka-neka arane ngagem kutha kencana jamang masuk setiga pilancing Garuda miwah Garuda mungkur. Sang Sanoga marang Sang Utata Sinangga Prabangkara sumping sring pati uncen-uncen tiba Jaja. Ulur-ulur nagara Jagelang kelabau kang sarung bedingan atas wara kampuh cinipok Renindo Cinawi untal Mas Gineping. Kampus semen lungit lancingan Cindi Puspita. Badung Giwangkara. Nganggar pusaka dalem dungu tinata-tinata lungguh deder nunggak semi mendak mata kituran gonjo dinaben-aben manis. Rangka ladrang kayitimo kandalan kumalu trinetes kencana kena kasrotan maring pratangga patinggal biar pating celorot. Menggerakan para abdi bedaya srimpi manggung ceti pepingitan Joko kaloro-loro ingkang sami ngampi lupa ceraning paswanan banyak dalam samunggali warga walika lan badak kendi kencana kajumas. Katon ning pindha jaladrine ning Kadyarga. Mulat marang pasembaning para narapraja inggih wonten pagelaran Jawi Prasasat trep ngebaki paswanan. Amarga saking para wadya bala nganti tumpang dengkul piswane. Senajan to akeh para wadyabara datan wonten kang pareng abiyantara. Kejaba ingkang putra satriya pareng Garuda. Kanjeng Pangeran Dipati Anom ingkang kekasih Raden Samba. Ya Raden Wisnubrata. Katon tumunga tumungkul muka konjiming Bantala suku Jaja teken janggut ngapuran sang astaning ro. Rikala semana Raden Wisnubrata anglarapaken piswane ingkang rayu utusan sangka ing negara Ngamarta. Satriya pringgondani raja muda Raden Gatutkaca ya Prabanom Gatutkaca ingkang wis kaluka dumugi manca praja yen ta iku alap-alaping para Pandhawa. Piswanira katon rupepe yayasata manggi krama beber kunca munggi ngarsa dalem ingkang wa. Lenggah jajar marang Sentana Durawati Satya Garba Ruci Raden Setyaki. Ya Raden Singamulang Jaya, ya Raden Wesniwira. Ya Raden Bima Kunting, ya Tambak Yuda. Menggerakan sanindya mantri muka pangarsa. Murangka dalem Durawati
putra Widara Kandhang ingkang lenggahing kepatihan tinom. Rekyana Patih Udawa. Senadyan to iku rikala semana mung putra Demang Prandini Kawisuda minangka merangkaring nata meracih nalika Lemutta bangkit pangaturing praja. Dinanggenang atur pasibaning para abdi dalem Narapraja. Nayaka tumenggung mantri Bupati Wedana Panewu Demang Lurah Bekal sak pinunggalane. Sira tanana kang samya sabawa. Swaraning abdi gemblak gending kemasan kang bisa amuwi asring pisawanan kraton ing Drawati kapiyarsa lamat-lamat saking Palganagu. Rikala semana wis tumekeng titiwan cingkang sinun arsa medhar sabda ingkang kinarta tandha. Song-song gilap kabeh minggas tinggil binatur kena yayawuh tanggap ing sasmita. Para wadya buluk yang singgil samya marak sowan. Murging pasiwakan pindho kabaden interi. Ikonco jajar kanca duduk maju sak langening karengan aglar pandang moncar wersarating peponang suruntan padang kasungan pajaring purnama ing gegana dasare mangsa katiga
resang Puspitorum katiyup pengasang pun Kakang pasrah marang Yai Supaya banjur maringi pengendikan marang Sencaki apa kepeksa pun Kakang kudu ketemu dewi mboten wonten awonipun Koko Prabu kula aturi paring pengendikan piyambak awon sales lepat menawi to Koko Prabu ingkang ngrembak piyambak apik ya mengko tak rembuge dhewe pancen luwih apik iki nek rembugan iki ketemu padha dene sing kewajiban ngono kuwi bisa lega inggih awit yen nganggo lantaran iki bisa kelakon sok ngutawatiri mekaten timbang Sencaki Dimas Setyaki wonten paring dawuh Koko Prabu kagungan kersa kang kaya mengkono yen to Dimas nglenggono becik aturna yen ora matura ngestoaken dawuh Setyaki tinunung umbul gadanira perang kontet saliranira yen to kacandra risang wirangetu mandang Garwaniro Setyaki Mandra Atmaja wonten paring adawuh Koko Prabu nimbali ingkang rayi. Pun Kakang nampa ngendikane Kadang Muwerda Yai Bathara Kresna panyata yen Dimas Setyaki kagungan pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iya, mboten lepat. Pun Kakang melas marang para kawula kabeh. Sawisipun Kakang melas banjur pun Kakang minta sanjata pitulung Dimas Setyaki ya uga gelem melas marang para kawula. Ing Mandura. Seranane pusaka iku bakal pun Kakang pundhut ngampil. Dene panjen Dimas Setyaki nglenggono ora bakal ana ilange awit pun Kakang kebener Kadang Werda. Ewa semono wong duwe kuwi pancen wewenang. Wenang murba masesa. Banjur Dimas Setyaki secara dadak nganggo bebungah pun Kakang ya manut. Yes pokoke pun Kakang nyilih biasa cara sedulur ya gelem nyewa ya gelem wis. Awit iki urusan sedulur-sedulur. Sewan-sewan mekaten. Mawisthanipun ingkang rayi menika mboten nate nyewakaken pusaka. Lah kuwi sing tak jaluk ngono kuwi. Supaya banjur duweni watak welas asih marang sapadha-padha. Luwih pun Kakang iki kadang mutu. Besok yen ana kerepotane Setyaki pun Kakang Sumadya bakal bantu. Watake manungsa kang kudu duweni rasa welas tresna marang sapadha-padha. Ngendi sing ana ngono kuwi apik. Nanging gandeng wedal menika yen saged aja cok banget percaya karo sapadha-padha. Aja meneh wong liyandrayan yen perlu sedulure dhewe aja dipercaya. Aja meneh kadang yen perlu pertimbangane dhewe wae aja dipercaya. Aja meneh bojo yen perlu awake dhewe aja dipercaya. Awit mboten temtu tiyang menika saged gadah manah ingkang ajeg. Pancen bener. Pun Kakang iki karo Mbak Yum ora patek percaya kok ya. Iki bener. Ing koso baline banjur Mbak Ayumu karo aku ya ora pati percaya. Saiki angger pun Kakang entas sekolah lungan iki sing dikontrol mesti eblek. Awet kono sok tangguh sesinggah lemuni. Lah banjur lire Dimas Setyaki matur kaya mengkono apa marmane? Menika namung kangge sifat ketemenan. Yen Koko Prabu badhe mboyong pusaka Sekar Wijaya Kesuma kula caosaken nanging amit sewu
kagungan dalem pusaka senjata nenggala kulaturi nilar. Menika namung kangge ketemenan. Wah. Malah lali ora tak gawa malah. Wah, iki eleke wong lunga ora nggawa alat. Kaya ngene iki malah dadi cotho. Aku malah kalah karo temenggungku. Temenggungku wae wani brastra nang Grojogang 1000 itu. Aku ditakoni nenggala ora iso jawab. Pun Kakang lali ora nggawa Yayi. Prayogane pusaka Sekar Wijaksema tak gawe dhisik. Besok yen pun Kakang wis kundur nenggala tak kirimke. Yen mekaten caranipun kepeksa wangsul ingkang rayi mboten saged pitados dhateng Koko Prabu. Yen pusaka nenggala tesih benjing Sekar Wijaksema iya benjing anggen kula badhe ngaturaken. Lha apa sencaki ora percaya marang pun Kakang? Ing ajeng sampun kula aturaken. Aja cok percaya karo sak padha-padhaning tumitah ing Mercapada. Wis nek ora percaya saiki Dimas Setyaki bareng marang pun Kakang kondur ana Mandura. Mengko tak pasrahke pusaka senjata nenggala. Gandeng Koko Prabu ngersakaken prayogi Koko Prabu kula kondur miyin kula tenggo. Mangke pancen sampun ngasta pusaka kula gentos badhe ngaturaken pusaka Sekar Wijaksema. Tenimbang pun Kakang dadak bola-bali kokean laku. Wis saiki apike pusakamu tak gawan saiki. Nenggala kula suwun ora digawa. Alugara ya lali ora nggawa. Wis pokoke jan ora nggawa apa-apa wis. Agek bebete nyileh kepiye to. Aja meneh kok alugara. Yen panjenengan Koko Prabu adreng badhe mboyong pusaka kula caosaken. Nanging yen saged ngawonaken ingkang Rai Setyaki babu. Kula temu katon ngadeg trinenggalani Romulat resang waning pinto. Ing todokaning puncaking Gunung Pancatnyana. Yayi Kresna, kula Koko Prabu Sencaki duwe tembung kaya mengkene iki tok ajane wong kuwi. Kula mboten rumaos paring dawuh jer nyatanipun Setyaki ingkang gadah kuwaos pusaka. Awon sae lepat kula sumanggaken ngersanipun Koko Prabu. Iki padha kaliyan jajal sedulur tuwa. Ngaten menika mboten mokal. Awit salebetipun Koko Prabu dados kadangipun Dimas Setyaki, Koko Prabu momong wiwit alitipun Setyaki ngantos akhir diwasa dereng nate nyobi kekiyatanipun. Wah, malah padha karo tok ajane. Apa yasa blabar kawat? Kula sedyani sawetawis wonten ing Praja Ndrawati. Yen bakal jajal pun Kakang metu Jawa, kula dherekaken kok.
Gedhe Sinangling. Menawi ingkang rawuh menika wau Prabu Baladewa. Nanging menapa sababipun kula pirengaken saking pengkeran wonten rame-rame diya dinya rembag. Kulup kaki Prabu menawa jeneng sira durung mangerti senadyan to udawedanane Koko Prabu Baladewa terang yen iki minangka kanggo pambukaning angkara murka kang sumedya nyoba marang para kadang Pandhawa ya ateges bakal dadi panyobane Dimas Janaka anggone bakal kagungan kersa mitoni Yayi Dresanala. Senajan to kita apa jeneng sira ana ing kraton Durawati akeh kang padha ngawuningani yen to sipating tamu. Nanging aja nganti nganggep tamu, mbok menawa to iki pancen laku ning angkara murka dom sumurping banyu. Negara Durawati ya negara Ngamarta. Upama to Setyaki kecipuan peperangan lan kalindih ing ayuda ngadhepake marang bebaya. Jeneng sira ingsun pasrahi supaya nentremake negara ing Durawati kang ketaman bebendu. Yen panjenengan sampun nampi dawuh mboten sanes ing putra mung sendika nderek kejawi namung nyuwun tambahing pangestu. Ingsun parengake Gatotkaca malah sakwise bisa purna kedadian iki. Wis ora perlu jeneng sira ngadhep ana ngarsaning ingsun. Enggal sumadya tata-tata tututana lumiat ingsun. Jalaran sakpurnaning pasewakan ingsun semedya pamit marang ibumu Kanjeng Ratu. Enggal tedhak ing kraton Ngamarta aja nganti dadi pangarsa-arsane Yayi Samyaji. Matur kasinggihan sanget nderek bingah raos sing manah kula. Sombo kula nuwun wonten paring dawuh. Ayo ingsun derek manjing kedaton lan sawise ingsun pamit marang ibumu mangsa burungu. Tatananing kraton Durawati mung poma dipoma, aja nganti diowahi lan aja nganti diwuwuhi. Kula nuwun ngestaken dawuh timbang dalem Kanjeng Diwaji swawi kawula dherekaken. Dimas Gatotkaca saklengsering sangka pasawanan pun kakang mung nderekake kaluhuran aja nganti manggih bebaya. Ngaturaken kenging panuwun sih kadharemanipun Kang Mas Wisnubrata Yayi Kacanegara iki. Kakang Udawa tak parengake metu njaba budhalna para wadyabala supaya njaga tata tentreming praja aja nganti ana dom sumurping banyu. Nuri dhateng senika kepareng ngabdi medal jawi ngemban dawuh timbalan dalem Kanjeng Sinun aja kaya bocah cilik. Oh purna pangandikaning nata sabda Pandhita Ratu. Sabda pangucap Pandhita temen ratus ngarani pangandikaning Pandhita seklimah tan kena wali-wali senadyan to nalendra ngendika sepisan rata tiyang sanegari. Yaya Tirta Kresna kang mibeting blancang buyaken lumebek istri manarsa manjing datula. Dileksana ing palenggan ngagem gamparan gading tindak manengen kadheraken ing putra Kanjeng Pangeran Dipati Anom. Ginarebeg para abdi bedhaya srimpi manggung ceti pepingitan Jaka paloro-loro. Tinon sangka Mandrawa yayah manten anyar binayang bayang kamulyan kundur dalem ingkang sinuwun.
banjur ngedaton ing Sinuna Tandrawati. Pandra Yayam Mangkuduka wonten ing Brajanala Mboyakrasa Kendel wonten ing Prabayaksa Mboyakrasa Kendel. Sareng Krasa Kendel wonten ngajenganing Gapura Dana Pratapa amrisa tata rengganing gapura ing batos kinalipur marang dedukan. Yen to kacandra gedhening gapura sak gunung anakan dhuwuring ngungkuli wit pucang kelawan tirisan. Ingkang kinarya adeg-adeg wesi balitung sirap prunggu sari nyamating gapura pinaringan inten buni gedhe sak kambil katut tabur. Yen dalu pindorina yen rina rebut sorot marang Iwang Pratanggapati. Ingkang kinarya tandha siang lan dalu. Kejaba mung kelangenan dalem peksi jiwa-jiwa. Awit yen rina samya ngupaya tedhuk. Yen wengi wangsul wonten papanira dewi-dewi. Tetebeng kanan klawan kiring pinaringan gambar manika-nika mawarna-warna kang isen-isen ing gambar bisa aneng semaken ing pandulu. Pintuning gapura pinaringan gambar jalu klawan wanita kang rinupaka Kumajaya tuwin Dewi Kumarati. Yen pintu minep kaya manten pinanggihaken yen mengo pindha bedang sewang-sewangan. Kanan kiring pintu pinaringan reca gupala reca sing ngarani watu gupala Gandharwa Sila kang ginambar yaksa. Rikma kawat netra kumala untu selaka ilat majingga karna jinara trusing ngrana nglebet pinaringan marcumbana marcumbani ateges kumbang lanang lan wadon. Senteking kori kageting kumbang mabur gereng-gereng kaya reca bisa mulya jati-jati katemahan mulya. Undak-undan jerambah akik bang jejebinan mergi trusing gedaton. Sinebarani Lepaka Janila Cendani sinampar para bedaya pating galebyar pating celorot Yayah Kartika sambut pernah. Mresata umbul sangka pucang ukir kang tinang anjo gedaton. Iline pinara para gandane ngambar arum awit kelunturan kanya ing bedaya layon ing puspita. Singkating carita kundur dalem ingkang sinun kapapak ing rai tetiga. Sang Patmiwara Dewi Jembawati Rukmini Setyabu. Binanding astana samya tata lenggah jarwa jinarwanan sinambi amresani langan kedaton ajar srimpi ajar bedaya kang wilangane mbuh akeh mung ana kawan lajur sisih. Bangsa munya mangrangin keplok pepinjalan Suranggedasih gumer-gumer jroning ratu. Senajan toko mresani marang para abdi ingkang minangka dadya panglipuring penggalih prandini datan bisa mendho sungkawaning penggalih dalem ingkang sinun awit kengetan aturipun ing putra Gatutkaca tatkala ing Stinggil Binaturkena angaturaken swasana ing kraton Indraprastha. Para abdi enggal pinaringan dawuh wangsul wonten papan sewang-sewangan nggih samya lumaksana. Widagdo pangandikaning nata wusana racut ke Prabu Nalendra ngagem ke Prabu Kapanditan. Utusan marang para abdi nyawisaken dupana ratus giya manjing sanggar planggatan. Muja semedi ang rambut jantur angesti marang daya panguwasaning gaib. Singkating carita tatkala ana pamujan nampa marang plambanging Jawata. Menawa ing kono ana gondo kang amis bacin nggambaraken yen ing sinuwun Tandrawati sumedya nampa cobaning Jawata wasana tedhak sanging pamujan pamit marang para garwa racut ke Prabu ning Kapanditan gumanti ke Prabu ning kaprajuritan estine manah arsa tedhaking Batana Kawarsa miyos pungkuran kandhek wonten ngalun-alun nengo ing gagana tumingal ponang teja Darpasura ing katon mantel saksa dolanan.
sinayeng manggelung mangrukmining cakranira kumitiraning asta mangeling ana Sang Wisnu Bathara yen to katon lir sagunung mangsa bumi kaget kadur kaukasan tumenga ing ngakasa tumingal soroting punang teja Darposuro ing rikala semana gedhene saksa dolanan kakedhepaken ora ilang malah saya wuh gedhe selawun-lawun saenggo saglugu gedhening teja ingkang mongko yen to merca padha ana teja Darposuro terang yen iku pelambang bakal ana peperangan kang langkung ageng. Wong Agung Ndrawati kejut ing penggalih ing batos Angudara apa iki sasmitane Janaka anggone bakal kagungan kersa mitoni marang Dewi Dresana. Apa iki cobaning para kadang Pandhawa ing kono sanalika megeng napas tanupus mateni Cisgranausika katon mati ngadeg anutup Babanawa Wiwara angesti marang Tribawana catur tunggal kasirnakna sajuga kang kinarsidika Resti Manaharsa Pasanggiri senajan tono teja Darposuro yen to kagrayang bisa lebur papan tanpa dadi mitra sangka panggrahitane tetela yen ora mbebayani nanging yen to kagrayang luput sisip sembiri bakal bisa mahanani rusak ing kraton Ngamarta lan ciciring para kadang tuwin para putra angesti marang Dewi panguasane Wisnu arsa nampak ing bumi gayung akasa pindha tatih Dewi Saksana Mangkyat Korda Sruma Pangga katekaping Ronanggana sumahaping papan
barisan ronanggono gawe gelar wonten paridhawuh wis dibudhalake para wadya bala Ndarawati engetipun ngabdi sampun semadya tata mboten wonten ingkang ngeciwani dawuh upamita wonten para damel sampun semadya menawi sampun saged angintasi aja nganti kekilapan gandeng wa Prabu Mandura kang tedhak ing kraton Ndarawati durung kinarwan yen iku wa Prabu kang saknyatane mula wektu iki tansah diulatake sangka kaduan yen pancen wa Prabu saknyatane aja wani-wani ewa semuryen iki Duratmaka Paman Setyaki aja nganti diijenake yen perlu dicekel diparingi pidana kang murat karo keluputane dari sedika mangke kula ndhawaken dhateng para wadyabala supados madya tata-tata angesti dumateng dauti walanipun ingkang wa Gusti kula Sinu Ndarawati iya Koso wangsulipun anggir Gatutkaca. Ampun ngantos kirang ing kaprayetan senadyan to menika mangke wonten para damel. Panjenengan kula aturi tumapaing ayuda idep-idep paring tulodo dhateng para kawula ing Praja Ndarawati. Wis rasa melu-melu ora perlu gepok koncane para sesepuh Praja Ndarawati Gatutkaca ijen bisa ngrampungi gawe. Ngatos-atos nggih kula botoi saking kakebian Pasiwapati Udawa. wadya makiri rero nanggono ronanggono gawe gelar wang-wang Dimas Sencaki wonten paring dawuh Koko Prabu yen pancen kena tak pringgake becik aja nganti Dimas Setyaki mbatutake kang dadi penemumu ngedekake sayumbara prang sayumbara pilih apa ya kelakon Sencaki ora percaya marang pun Kakang
boten ketan namung sak kelibatan paribasanipun mapan menika sampun kelajeng. Pusaka badhe kula caosaken yen Koko Prabu saged ngendih kridanipun. Ingkang Rai Setyaki. Keparat ora patut. Ora kena eman Rai Setyaki ngemping lorong Gegepati wani marang Baladewa. Rupak kula wantun jembar kula sumadiya. Aja tinggal poe kelakon keramasih epek rampung nyamuk. Aja mlayu Koko Prabu. Jayamrata entap-untap sasat padha. Tangi Setyaki. Gok, Lun. Kok andang metu? Sumuk Ane mengko konangan. Nggih mangke tak mlebu meneh. Ya ngeses kok ora. Nang jero sumuke ora jamak kok ya. Wah, bilung barang kok ya melu. Lah dampiri nang stasiun mau Genake agek dolan nang mburi stasiun. Dampiri dijak mau njuk dadak mampir kathokan dawa barang. Wis angger muni karo bilung wis kok kaya ngomong. Kowe iki kendang mlebu mengko ndak konangan ana Baladewa kok nggawa togok. Niki kepripun kok dadi panjenengan kok kerengan karo Setyaki. Kresna tak jawab pusakane jarene sing duwe Setyaki. Niku padha karo Kresna pun ngerti. Nek sampeyan niku dudu Baladewa temenan. Pusaka niku ora tau pisah karo Kresna. Lah wong Kresna kok diglibeng. Digelibengi kapake tapusi. Lho tapusi ngono apa-apa kok digelibeng. Wong Kresna niku duwe kaca paesan njur. Meh diapusi nganggo Baladewa. Baladewa niku putihe mandes. Putih sing temenanan kulite sama rak putih-putih mergo laburang. Ya pancen mengkono banjur pusaka dipasrahke Setyaki, Setyaki gelem ngulungake pusaka njaluk tinggalan nenggala. Angka ra duwe ayo cilaka. Aku jawab yen pusaka keri nenggala niku le manggon teng mriki teng epek-epek. Baladewa niku pusakane nenggala niku ora tau pisah. Le manggon teng mriki. Enten nang jeron kulit yaban daging dadi angger pun digebek tangane kusuk ngoten mangke nenggala jedul pamore kaya dene soroting tatut gebyar niku nek Baladewa sing asli njur nyiwara glandang nenggala kelakon mati kowe nek muni mati ngoten jenenge rak rada halus modar kowe ngoten nek Baladewa ane sampeyan niku Baladewa kek kuthuk kok ngono rak ya arep dapusi kemajane rak melu togok sire mono aku ki jane wis njrimpet ora melu aku konangan nang wetan gadeang.
weruh ketebang kuwi sekolor ya diblokake kat. Konangan iki. Kowe kono dondelik kono, kok ndak marahi konangan Sencaki. Sing ati-ati lho, Sencaki niku ora kena disembranani lho. Duwe pusaka gada wesi kuning. Agek sing jenenge pusaka wesi kuning niku sing ming sak damon ampuhe gegilane kok mongko niki wujude gada. Dituthukake gunung jugruk segara asar napa malih sampean sing dituthuk ora trumak piur. Karek cilik-cilik. Wis kono mundur kono. Tak patenane Sencaki. Ya, ra iso ora. Baladewa kok mengkono. Ya, Kang. Baladewa kali kuthuk. 5.000 arep. Wong Baladewa kok dinyang. Tadi kedemu Sencaki. Setyaki tinumbul kadani robitung kepi antep tangane Koko Prabu tiba nang mestakaku. Kowe bisa tangi ana diwelas uripake marang kepara ngarep lak tugel gulumu aja tinggal playu. Tinolir tengaraning prajurit gong maguru gong so Anggir Gadut Kaca gedrawasan ngir Paman Sencaki kontal kados katempuing angin. Lajeng ngendika gedrawasan kenging menawa Paman. Sepisan kemon ingkang bapa dereng ngantos mara tangan dhateng Koko Prabu. Awit raos manah kula tesih ngeman utawi ragu-ragu. Yen miturut saking gelagating pasuryanipun sanes Koko Prabu solah bawanipun nanging badhe kula para tangan
Kula kengetan yen menika gegambaranipun Koko Prabu Baladewa. Ingkang kantun menika wau piyambakipun mara tangan dhateng kula mboten kula anggih raos nyokot kados dene Gandharwa. Kula dipun getak lajeng katampi anggir Gatotkaca. Nggih nyuwun tulung nggih. Amrih ingkang bapa lega janipun menika sinten? Kantran anggen kula badhe merwasa mbok inggih anggir Gatotkaca sageta maringi pitulungan badharaken dumateng lelampanipun Sang Pindawarni menika. Yen paman badhe prisa sekeca lenggah mangke kula tandhangani ngatos-atos nggih kula nyuwun tulung. Ngamban Jimantara Raden Gatotkaca. Mulat ingkang Wanata Mandura wis datan sinangling kalamunta iku sejatine dom sumurping toya. Yematek aji Brajamusti paringipun ingkang Eyang Begawan Sita. Katamaken marang Nata Mandura satemah kejo dereng. Ilang sipate Prabu Baladewa. Badar putra angkat Sang Batari Durga Prabu Wirombadewa. Kaping ronanggono kiyo magawe gelar sira wang Togok nun aku badar gok narak temenan. Ah wis ngandel apa ora wis. Andang nguncik ang. Wis apik-apik Baladewa ngono kaya dadak. Klonyomang. Mau dek nyandang Baladewa Mas kepenak-kepenak. Kon ngaso ya ora gelem ngaso kok. Senengane iki nyerguduk. Orang rumangsane dhek iki ndilara napas. Aku mah Kang Senan tandingan arek ya. Sapa kae? Senengane iki cok kok ngono kuwi ora ngeman karo tenagane demeh adoh bojo anak. Iki ya sing ora-ora. Lah apa ora mangkel po nang pisuwanan genah kancane do budal kok cenger-cenger. Bareng tak takon iki ana sing dinteni le mule.
Saman kok dereng pundur, dereng ngenteni temenggung. Mirang-mirangke wong tuwa. Lim niki dinas. Nganggo peci barang. Men donekke suci. Alah. Kowe iki malah omong wae. Niku wae kepripun jalane kok sampean iso gejudiran. Ana satriya Kanjeng Mantara kok. Wit. Kok Gatotkaca nang kene apa ya lho? Nang kene ya umum wong nane pakne gedhe kok. Ah iya. Ning ayake mesti nang kene mitrus kon dhuwur kok le peteng iki mesti ketara awane sumuk kok ngene iki mesti Gatotkaca nang kene. Gatotkaca iki sapa, Gok? Gatotkaca meneh prunan Dwarawati. Anak Werkudara sing patutan karo Harimbi. Oh. Wong Werkudara niku ora mung siji garwane niku, mongko patutane senopati kabeh. Sing patutan saking Jalatundha, Antarja niku saya bahaya. Bahaya iki. Bebayani. Wisane ngungkuli ula weling. Karo Gatotkaca. Kakangne ayo adine Gatotkaca niku nyuk sing patutan saking jeron segara. Antasena niku bocah dugal kuwarisang niku agek edan temenanan. Antasena Nggih. Sing patutan kali Kanoman. Wis. Ora ana Werkudara kok dibujuk kana. Oh iya ya. Akae wit kae. Wis kae ora. Dudu putrane Werkudara. Oh iya, Kresna. Udu. Kresna kok kuning ya. Pak takonane kok monggo. Satriya iki saka Jimantara sapa? Takon karo Gatotkaca kuwi sapa? Prabu Wiramba-dewa. Terang yen kowe dom sumurping banyu ayo nutut tak bondo tan bisa ngalahkaku nyata bisa njaring angin potol siramu.
Guguk. Nun. Mau dek aku isih dadi Baladewa Sencaki ora gelem ngantem aku. Ning bareng aku wis badar ling ngantem Kawulan. Oh. Lah kok prajurit semono kae kok maju kabeh kok. Gatotkaca saka dhuwur Sencaki saka ngisor ditutke prajurit pirang-pirang nggo gegaman ngangsek merpeki aku kabeh. Panjen guyub kok yen Piyayi Ndarawati ini. Sedaya majeng. Heeh. Narak tenan to. Asale ngerti nek sampean niku wong elek dadi terus dinceng dek mau ra isih aling-aling wujud Baladewa niku ndoro ragu-ragu rasane. Bareng pun dudu Baladewa temenanan terus reguduk maju. Pancen sregep-sregep kok. Kesete ming nek pendak latihan niku cok ora gelem maju. Utawa nek dong perjuangan ngoten niku cok arang-arang sing maju. Wong terkadang nek dong memeng niku ya bapak anak ya ora mancang kabeh. Oh iya. Iya kok. Isa-isane Kang Senan kuwi ngono. Wong Ndarawati Ya iya nek takoni golek kendaraan ora ana ngono. Terkadang men tingak-tinguk nang Bantul. ngopo tingak-tinguk nang kono. Kuwi sing ora-ora. Iki yen tak ayoni kepiye Guk panjenengan yen ngayoni Sencaki Gatotkaca padha karo ajeng masrake awak sampean yung. Ampun Mang Pethuke mumpung sampean tesih randa wutuh awake. Prayogi sak menika monggo mundurke. Wes ora berduri. Bakal tak gawe rame. Ketok maju rak cokot tugel ulune. Mboten kono kula elek. Wes ora gugu. Wis mangsa bodho. Kowe sing ngomong aku tak jaluki pangestumu Guk. Nggih muga-muga men paringana kuat. Sabar. Maju ding. Sisan le remuk. Tenimbang mengagek lara kecurut diremukake sisan. Alah dene kebacut tekan kene kok ora remuk ngisini-sini. Dajoni mawon kula tak ngasuh weteng kula ora kok. Nek kula sane karo kemaju perang niku seploke pun rada tuwa pun rada memeng. Kalah kang bocah-bocah. Minta kula ni cara-cara kumendane ngono. Angger-angger ming pun rampung lek kula perang. Oh ya. Bayar. Bilung nek omong saenake dhewe ora. Pun ngendika nek perang mangke kula bayarane. Wes ora butuh. Gatotkaca Sencaki takon iso mamah guru.
Tulungi kok. Wah tenan. Saman wae dinapakke. Mati aku. Aduh, mati aku. Dibrujul-brujulke ning tengah alun-alun. Manyan garap-garapane jora. Aku mau weruh sing temandang wau ngangge jamang ngriki rada gondrong. Iya, Udawa kuwi. Wae Udawa kuwi ngono kuwi garap-garapane angger. Ayo mesake to tak diblusuk-blusukke kaya ming dintang-entangke. Kae Kang tulungono kae Kang. Kuwi jenenge wong ra tanggung jawab. le apa? Udawa kuwi. Lah ya ngono-ngono ya gek dicekel apa yo duka mongko jenenge tanggung jawab dadi prajurit ngono lho karepku ki. Aku yo ming kele-kele nang kono arek ya wah wis. Kepiye kan ana gejala-gejala. Angga genah kejepit kok ngono. Ah karang iya Tulungono, Gop. Mangke kula tulungi mangke. Mati aku. Elong tulungono. Nggih ngerti kula tulungi ngriki. Wah, wis mesakake. Aduh mati aku, aduh. Ya wis. Ora gelem kok, Kang. Engko malah tok lereni. Lah karang agek dimek wis aduh-aduh kok ngono e. Karang ya urung tahu-tahu kejepit ayo. Ayo loro sirahe. Kowe gak ditulungi silak mesake mau omong wae ora. Tulungono mbilu, aduh mati aku aduh. Aja seru-seru. Lah witekno karang dudut sirah kejepit e. Amengko ora didudut sak kayange ya demeneng kono wae malah kapirang. Iya ngaduh lara temenan bilang. Lah ya lara setitik dimpet karang ya jenenge wong alangan ora. Aja wis tau Udawa kuwi ngono kuwi kelakuane. Waduh mati aku aduh. Ya aduh. Lara Aduh. nek ngono. Lara Aduh. nek ngono. Kowe kemana dolanan kok. Aduh. Kowe wah. Aduh. Engko masing lara kok. Aku njur klekarang. Karang wong sekaya ngono abote kaya kowe iki Kang ora. Ora karuan ora kajen aku. Iki mau sapa, Gop? Patih Udawa. Patih kok tandai kasar temen. Lah karang Patih nggih watone menang beda karo Sencaki, Gatotkaca alusan. Alusan awet dhek niku wong pokok. Pokok Senopati Yen Gatotkaca karo Sencaki. lah iya, utawa dhek iki wong satriya utawa pokok. Nek Udawa ki ning udu bau. Ning waton mangkat. Tegese waton mangkat kuat tanpa ngerti pantane wong perang iki kepiye ayo cakoke cah cilik kemau blusuk-blusukan kuwi. Sing mesake iki kae dadi korban. Lah untung awake dhewe ra melu-melu. Pun mundur mawon. Ayo, surak merotot, jaya merotot, untap-untap sasat podo. Kon mrene, antemane meneh. Kuwi sing siji sing lambene kewer-kewer kuwi. Mrene antem sisan. Wong cendik kok wetenge nyempluk. Dipadake aku ki agek mengandung ta. Banyak wetenge kok ngene iki ya, Jer. Nyempluk suwiya-wiya. Kowe iki lanang apa wedok kok nganggo pita? Pita kepiye borok Ngarani borok kok pita. Ana pita kok ora aturang.
Togok, yen aku terus peperangan musuh karo Gatutkaca Sencaki lan Udawa. Aku ora kajen. Nggih. Gandeng tekaku mrene iki ming diutus marang Ibu Betari terang yen Bathara Kresna ora bisa diboyong, pusaka ora kena dilembut. Nggih. Prayoga dadi atur wae, Gop. Napa mboten apike diremokke sisan mawon? Kowe iki mah ngajani elek kok. Lah nek pancen gelem dikandani ngono ki ambok mau dek durung dijepitake mau. Dadi ora kemut-kemut. Wis ben, barang wis kebacut. Nah, rak yuk dadine ning barang wis kebacut, kuwi sing jenenge wong kurang pengati-ati. Nek pancen dek iki ngati-ati rak mumpung durung aku tak bali aman. Ora kok semen barang wis kebacut. Ha wis rusak ira-irae nek kono. Togok, Nun. Prayoga tak aturke Ibu Betari monggo mawon. Wong Ndarawati. Aja padha sumbar girang kuwi sak pungkurku negara Ndarawati kurang bejo banjir getih salah bangki.